koyo mbokmu pesek tur ora mutu sifatmu gawe jengkel wewe doan kuatel besulap pondon dunyo kadeng lanangan liyo omongmu mencra-mencre wewe doan lonte. Kandani karo dulur ku sing ngerti yen jangan karo sisri aja tibab lah terapi amarga di oyak-oyak karo embok sing galak sing gawene mencak-mencak koyo asu arep mana yo kabeh dikupus wae mungkin wis dadi judulne yo aku mung ndonga wae iso langgeng salawase suwe aku kroso saploke aku bar tiba sing maune kowe setyo saiki malah bali lo sing pertama tak konangi ana SMS sing gateli gandeng aku ra cukup bukti kepeksone yo tak ampuni saya suwe malah ndodro rumangsamu aku wuton dilalah Gusti ra trimo dukoke neng arep moto pas karo koncoku golek mangan sore metu dilalah koncoku nyawang si sisri karo lanangan kue karo ontong gladang lakumu saja kepenak kue rangga gas kiwa tangan moto pusing lagi madang muka-muka ya mbokmu pesek tur ora mutu sifat muka we jengkel we wedoan kuatel we sulap pondon dunyo gandeng lanangan liyo omongmu mencla-mencle we wedoan lonte. Aku si Sri tak takok iku we soko lungo neng dikomo aku rangun nangit tekan besok mbok apusi kudu neng ngedol produkmu kok malah ngedol awakmu saplok eca di SPG kelakuanmu koyo lonte. We seto aslimu we sekongkol karo mbokmu we mbokmu karo untomu pas metu ngerti bocahku koyo ngono ngomongi konco sing kenal lagi trung dino wong kue tau karo untom kecan nganti ngetuk jumlo we mau diiming-imingi cak piknik neng warna kecil cepul we kepace yosi kue tadi budak peli we ranjong harga dirimu mungkin wes dadi sifatmu dibukok ke katok ros patuk we wes iso tidak kentu yo dasare untong lanak barang saya tetep dijiak ngone si istri dicukur cepak bolongane yo mesti kopa ngomu onto wes bali nek negorone paling uli ra mungkin ngejak kue si merko onto ne wes rapi muka muka yo mbokmu pesek tur ora mutu sifat muka we jengkel we wedoan kuatel we sulap pondon dunyo gandeng lanangan liyo omongmu mencla-mencle we wedoan lonte. Koncoku wis cukup sandiwaramu sing ngapusi keluargaku aku jane ning omahmu mung njaluk surat nikahku dinggo ngurus isi sangku pisahan karo awakmu sing aku mbok angel-angel sifatmu marai jengkel ngomongi anggo lapor RW kan iso diselesaikke aku jane mesakne kowe nasibmu kok koyo ngene yo wis trimon wae sing gawe yo kowe dhewe opo kowe yo ora isin tanggamu paling kombatin anak embokmu muk loro tur kabeh dipegat bojo mungkin kuwi jalane kabeh gusti sing ngentokke tomo kowe ra neko-neko nasibmu yo mungkin beda kulo urip kecucuan aja seneng sembarangan saya meneh kowe wedoan aja seneng petakilan wis cukup tak mene wae critane ra tak teruske aku kok njaluk tongane cepet pisahane muka-muka ya mbokmu pesek tur ora mutu sifat muka we jengkel we wedoan kuatel we sulap pondon dunyo gandeng lanangan liyo omongmu mencla-mencle we wedoan lonte. Muka-muka ya mbokmu pesek tur ora mutu sifat muka we jengkel we wedoan kuatel we sulap pondon dunyo gandeng lanangan liyo omongmu mencla-mencle we wedoan lonte.